Oh, Gong wis rasa kakean gunem tanpa guna, Gong. Wis tidak banyak bicara, ya yang penting itu ada maknanya. Wayang ini tidak hanya sekedar tontonan, tidak hanya sekedar hiburan, tapi juga tuntunan. Tuntunan apa yang didapat dari petuah bijaknya, pituturnya dari wayang ini apa ngono itu. Ah, ki ana pitutur le Gong rungokno. Yah tak rungokke mah apa pituture panjenengane Ki Lurah Semar Badranaya wektu iki. Monggo. Oh iya Gong, pituture crah agawe bubrah. Nek kowe iki crah ibarate kowe padudon karo sapa wae ya to, karo wong karo tanggamu, karo sedulurmu kowe crah, kuwi agawe bubrah gawe rembug ngono ya to. Crah agawe bubrah rembug-rembug ambyar ya to. Wong seduluran ambyar, wong tetangga ya ambyar, ngono crah agawe bubrah. Oh ngono wis ora sah. Dhewe wong urip iki goleke sedulur, ora golek musuh, Gong, ngono. Kowe nek arep golek musuh ki gampang, wong liwat ning dalan mbok bandemi ndase, ngono ya ta. Mbok bandemi watu, ngono lah. Kowe wis golek musuh kowe. Nek kowe golek sedulur ki rada angel ya ta. Ngono. Wong urip iki wis golek iki apa, seduluran ngono, ora golek musuh, Gong, ngono tak kandhani. Wong urip iki kowe ibarate gur mampir ngombe kok malah gawe crah agawe bubrah ya to. Rusak-rusak ambyar, crah agawe bubrah. Oh wis ngono kuwi bubrah sak maneka warnane bubrah, bubrah tetanggane pasedulurane ya bubrah masa depane ngono kuwi Gong, dimengerti.